sing apik kabeh lakone wis padhang Dresanala wis bali Janaka ya wis ketok nggone tembayatan padha diteruske malah wis peputra ya kuwi wis sanggene iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu ngono dadi kowe iki aja kaya ngono nek kowe kaya ngono ateges kuwi ora jeneng kaya ngono mergo kowe iki wong lanang kowe wong wedok dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok iki aja nganti padha bendak sirah perkencong warudaya Pak Pong mbok bolong kali conde sapa sing gawe lah kok iki ora panglik iki rak Bayu karo Kumajaya wah Narada bapakku pancen iya aku sing merpeki lawan Narada bapakku iya Bayu aku ngaturke sembah ndak tampa pangestu ulun tampanono ndak gegem dadiake jimat pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya Kumajaya ndak tampa rakyat pangestu tampanono ya nggih ana apa kok do merpeki kalawan panjenengan ulun nggon ulun wis duwe tekad bakal ninggal Kayiwangan lah kok dadi kita malah ngaglah ning ngerpat kepanasan Narada bapakku Bayu piye dina samengko aku wis ngerti apa sing kelakon ana ing Suralaya mula wektu dina iki entuk ora entuk aku arep nderekake Narada bapakku mudhun ning jagat aku ora bakal dadi dewa trima aku lereh nggone dadi dewa tinimbang dadi dewa kecipratan alane Hyang Pikulun Manikmaya semanten ugi kula pukulun kula nggih boten badhe dados jawata boten dados menapa waton kula boten klepetan dedosanipun Hyang Pikulun Jatimurti kosek aja kesusu ya Ger ya senadyan niat kita kuwi apik nanging bener tumrap kita kurang bener tumraping Kayiwangan lire Narada bapakku paring dawuh ngono piye Kayiwangan saiki pancen wis beda Kayiwangan saiki pancen wis malih. Yo. Hyang Pikulun Jatimurti gugu kawan karsaning priyangga, nuruti kareping Betari Durga. Mongko ora krasa apa kang dadi tingkah laku ning Hyang Pikulun Jatimurti mau ndheder dosa wine ngangkara ning Suralaya. Mongko Suralaya ki papan panembah, Suralaya ki panutaning para titah. Lah nek dewane padha mengeng kiblate kepiye ora coba? Apa ora bakal gawe geger Jana Loka? Yo, pancen mengkono. Lah iya. Ning ngene ya Bayu apa dene kowe Kumajaya aku banget ngaturake panuwun dene kita mbelani kelawan panjenengan ulun ning yen kita mudhun ana ing jagat melu kelawan panjenengan ulun kowe mengko ndak kesempyok ing aradan tegese kita mengko ndak melu katut dosane dosa ulun kelawan Hyang Pikulun Jatimurti ning sumangsa ulun ora dosa merga ulun iki mbelani bebener ewadene tumrap iki Hyang Pikulun Jatimurti dianggep dosa mangsa bara yo mula kang sangka kuwi Kayangan ki butuhake dewa-dewa sing bener. Kayangan ki butuhake dewa-dewa sing suci lahir batine. Sing ora gampang kenggo dene ngapa wae. Saake-akeh wong tumindak ala kuwi nek isih ana sing becik, kuwi isih iso ana pengarep-arep. Semono uga saake-akeh wong tumindak becik kuwi yen ana sing tumindak ala, kuwi bakal nular marang kiwa tengene. Mula Bathara Bayu gandeng Kayiwangan saiki mengko dewane wis padha mengeng kiblate merga manut karo Hyang Jatimurti. Kita siji-sijining dewa aja ninggal Kayangan. Kayangan tularana pakarti sing apik, Kayangan tularana pakarti sing becik. Mbok menawa kanthi tingkah laku ing kaya mengkono mau bisa gawe elinging para Jawata ing mapan ning Kayiwangan. Narada bapakku ngono. Ya. Wis, perkara aku mudhun ning jagat tak lakonane dhewe. Iki perkara ning Bathara Narada. Kita ora usah melu-melu perkara iki. Ala becik bener luput, bunga susah aku yang bakal nyandang. Kita bali ana ing swarga Maruta. Kumajaya kowe nang Cakrambang. Inggih ngestaken dawuh. Nanging sadurunge kuwi kok kaya ora kepenak penggali ingsun. Awat-awat ana nggon ulun mudhun saka ing Kayiwangan ya Bathara Guru nek ana ing Maraja saka sela-selaning Garu. Kita wajib tanggung jawab. Yo gak dherekake kaya tekan tapel wates Kayiwangan. Yen ana sing ganggu gawe Narada bapakku aja melu-melu, aku sing bakal tanggung jawab. Ya ngono kuwi bener, Gen.
Juwanggah anggro sesumbar lindho bumi lindho bumi konjeng kumalu guntur ketup lumembak penjungang kumambang dosang Wisnu Bathara ladala katingal bingah penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dewa Srani teka katingal mesam pasuryanipun pate wonten dawuh dina samengko bakal kelakon penjangkaku nggonku nderekake sowaning Kanjeng Ibu sowan ngersani Kanjeng Rama Pukulan Jatimurti matur wigatining apa to sababe dene aku ketayangan munggah ning Kayiwangan Kanjeng Ibu matur marang kesaning Kanjeng Rama yen aku pengin garwa sawijining widodari waduh kula nderek mangayu bagya seketi jumurung dene jengandika Gusti kula ingkang sinuwun badhe mengku garwa ngasta bawat peperintahan ya pancen mengkono nuwun sewu lajeng sinten ing menawa dados woting penggali paduka lumaing bumi kreping langit ora ana wong wadon ingkang keduga ngrubuhake bebeteng jiwa kalindranku kejaba mung widodari saka ing Kayiwangan swarga dahana atmajaning Pukulan Bathara Brama ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala wae nuwun sewu diwaji Dewi Dresanala menika rak rampun sampun winengku dening Raden Janaka. Menika sampun kondhang kalukeng rat teka paduka badhe garwa kelawan Dewi Dresanala menika kados pundi? Ora sakakean gunem tanpa guna. Sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur. Tresna ora bisa diluputake merga kuwi paringane sing maha jagat utawa sing maha suci. Iya. Gandeng tresnaku kuwi tumiba marang Kakang Mbok Ayu Dresanala dipalangana bakal mlupat diranteo aku bakal medhot. Upama Kakang Janaka ora menehake kawan aku kang wujuding Kakang Mbok Dresanala mesti bakal nampa pidana saka Iwang Pikulan Jatimurti merga Kanjeng Rama wis nyarujuki apa kang dadi lekasing Dewa Srani. Oh lah dalah iki. Menawi tetelo mekaten kula namung jumurung ndederek kersa paduka Kanjeng Sinuwun lajeng kepareng paduka. Peranganing para dewa ana ingkang sarujuk lan ana ingkang ora. Iya. Mula kowe aja jaga ning repat kepanasan. Yen ana dewa ingkang bakal mudhun ning jagat, aja nganti wenehi dalan nanging balekno marang Kayiwangan. Merga Jawata ingkang bakal mudhun ning jagat mau mung bakal bebecer marang asmaning Iwang Jatimurti. Kejaba saka kuwi mung bakal ngabarake marang apa sing tak tindakake. Mula aja nganti kawanguran dening sapa-sapa dhisik. Mengko yen wis Dewa Srani kelakon dawuh karo Dresanala, bab perkara donya kuwi arep walik watu wis dadi wis dudu kewajibaning Dewa Srani. Ngaten sinuwun ya. Menawi telu mekaten kula kantun nderek menapa wadyabala kepareng dipun ketapaken sak wadyabalanipun ora ketamung sithik. Supaya aja nganti ana ingkang mrucut saka sira patih ana dewa ingkang mudhun ana ing jagat kabeh wae ora ngomongake dewa sapa wae sing arep mudhun ing jagat balekno marang Kayangan sendika ngestakaken dawuh pangkatipun ing abdi kepatihan bincang menapa ora kita sambung ngobrol terus intang mangkat dina iki nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik patih tunututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora ngono magawe gelarira wang-wang kaget aku ae lah iki rak ora pangling titah pujangkara nadyan wujuding buta lah kok teko kowe munggah ning Kayiwangan meh ngancik ana ngrepat kepanasan mara gaging aku kita kuwi sapa kula abdinipun Sinuwun Prabu Dewa Srani Pukulun nami kula pun Kunjara Yaksa iya kasinggihan mekaten
Kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten? Dalah wala trembelane. Kabeh dewa ana ing kayangan padha priksa, kabeh titah padha priksa. Lah kok dadi kita ora ngerti kalian panjenengan ulun. Cetha yen toko suwijining kita ingkang mengeng kawan panembah. Ora nate nindakake panembah. Ketitik kita ora tepung karo panjenengan ulun. Ih, nyuwun pangapunten nyatanipun kula mboten tepak. Lek nomripatmu gatekno gobokmu iki kami tuwaning Kayiwangan Suralaya. Pak dewa ing sithik pangudal-udal ulun Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Narada. Oh, Sang Hyang Narada. Ya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kulun. Ya ulun tampa. Akarya bombong tiasuna lebat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat. Eneng apa lah kok dadi kita kuwi wadya balaning Dewa Srani lah kok teko kita mapan ing repat kemanasan wanter dawuh timbalaning sinuwun Prabu Dewa Srani dhateng ing abdipun Kunjara Yaksa kula kadhawuhan supados jejagi wonten ing repat kepanasan wigatine ngendikanipun sinuwun Prabu Dewa Srani menawi wonten dewa ingkang badhe mandhap wonten ing jagat sampun ngantos kelampahan mudhun wonten ing jagat kula ingkang kedah mangsulaken ngunduraken dewa menika kala wau ulun. Sik ta. Karepe Dewa Srani iki apa? Lah kok dadi anggere ana dewa mudhun ning jagat mbok balekaken ning Kayiwangan ngono ta kuwi? Kasinggihan mekaten. Lah iya. Lah terus karepe Dewa Srani iki apa? Menawi ngantos wonten jawata ingkang mudhun wonten ing jagat tan wurunga mangke badhe ngabaraken dhateng lampaning Kayiwangan. Menawi ngantos kawanguran dening para titah tan wurunga badhe gagar-wigar penjangkanipun Prabu Dewa Srani. Mila sampun ngantos wonten jawata ingkang mandhap wonten ing Janaluka. Kalebet paduka pukulun kedah kundur wonten ing Kayiwangan. Kosek. Ulun iki wis ditundung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya Sang Hyang Manikmaya wis nundung kelawan jeneng ulun. Lah kok dadi aku takon bali iki piye? Kersa mboten kersa kedah panjenengan kundur. Yen aku gelem, nuwun pangapunten. Mboten badhe kula ora truda paripeksa. Ning yen aku bakal bacut mudhun ana ing Kayiwangan, ana ing Janaloka, ateges panjenengan kedah mengsah dhateng Kunjara Yaksa. Menawi panjenengan saged mejahi Kunjara Yaksa lestari badhe mudhun wonten ing jagat. Belo. Wah, lah kemanen bocah iki wae lah. Yen ngono kowe arep wani karo para Jawata mboten ateges wantun nanging menika kula mundi dawuh timbalaning Prabu Dewa Srani. Wah, bagus, bagus. Ning ora urus. Merga kita iki nyembah dawuh timbalaning sesembahmu Dewa Srani entuk estokake ning ora tok petung dawuh mau becik apa ala ming waton tok saguhi. Lah padha karo kita kuwi dijlomrongake ning juranging kasangsaran. Yen kita wani kan para Jawata ateges kita wani marang panguwasaning para dewa kuwi keluputan mapanmu besok bakal ana ning Yamani tegese ana ing neraka jahanam utawa ning kawah Candradimuka. Kula mboten ajrih kaliyan neraka jahanam. Kula ora wedi karo kawah Candradimuka. Wose sampeyan bali napa mboten? Ora bali menyang Kayangan. Ana dewa tak nggo gateng sirahe. Wah, Batara Bayu, Batara Bayu. Motar kowe, ha? Woi.
Kula ngaturke panuwun. Yo Narada bapakku ora dadi ngopo? Kendang kaprasundang kuntal kaprapal. Iya. Wis katon padhang dalan iki mudhun ana ing jagat Bathara Bayu. Yo. Kita bali ana ing swarga Maruta. Ulun tak mudhun ana ing jagat. Ora pati-pati Bathara Rada bali ana ing kayangan, nek kayangan durung bali becik. Kayangan durung bali dadi punjer-punjering kautaman lan punjer-punjering panembah. Yo. Tetepno pangesti kita. Aja mangro paningal kita nadyan ana pengojok-ojok apa wae ya Bathara Bayu. Merga pisan meneh aku tak kandha karo kowe. Ewoning wong ala, papan sing kebak wong angkara murka, yen ana tukulane wong becik, kuwi kok bakal tumular marang kiwa tengen. Satemah bakal iso dadi becik kabeh. Wah, Narada bapakku ngestoke dawuh. Sembahku nderek jengkarmu. Ya wis pokoke ora usah dadak kok gagas. Mbah, aku dadi apa ning donya iki urung tak pikir. Perkara urip ning alam padang kuwi nek akeh sedulur mesti bakal kepenak nggone nglakoni urip. Yo. Tak srawung ning jana loka, mbah engko dadine. Yo. Ya, aku njaluk pamit Bathara Bayu. Sing ati-ati. Kembang popong tarate pang rerayungan loma lengkung tumalong romambak wetyan kowe sembuh kang mawon raras nuname pasang kalimantabe tinebing nglodhu nidu mawaing tawang towang Rama pukulun
teka lenggah paduka mboten ketingal jenak tuwin kepenak enggen paduka rawuh wonten ing kayawangan swarga dahana ingkang putra pun Dresana ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Ya. Dresana londak tampa ora liwat pangestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya. Arjuna ndak tampa. Ora liwat pangestu ning ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan Rama Pukulun. Wonten menapa Rama Pukulun dene katingal goreh rongeh penggalih paduka menawi kepareng kawedharing kathah munten kababarna. Jagat Dewa Bathara Dresana nggone ulun ora paring pangandikan iki sayekti kaweworan bombong ingkang banget ana ing jroning penggalih ulun. Ing atase ulun kuwi Jawata nanging kawasa ngrabekake anak wadon kelawan si Arjuna. Sapa to sing ora bombong? Janaka kuwi lananging jagat lan curing bawana. Janaka kuwi pitataning jalma, unusaning titah. Luwih-luwih bareng aku nyumurupi lamun sira kulup Dresana wis gerbini ngancik pitung candra. Saka pangrasaku kaselak kepengin momong mantu ngemban putu. Anggindong kelawan wayahku dhewe ing mapan ana ing kandhutamu. Mbuh lanang mbuh wadon kang mangkono mesti bakal dadi turasing satriya ingkang pinilih tanding sarta keluwihane tan prabeda kaya dene bapakne. Inggih Pukulun. Ya mung ngene. Lelanono aku tak paring dawuh kelawan mantuku Janaka. Kula semanggaaken Pukulun. Arjuna, kula wonten paring adhawu. Udakara wis pirang sasi munggahe pirang taun nggonmu ninggal kelawan negara Ngamarta ya kasatyan Madukara katrem olah katresnan mengku garwa kelawan Atmajaku Dresana ana ing swarga dahana kene. Udakawisan pun setunggal warsa langkung Pukulun. Anggen kula nilar dhateng kasatriyan tuwin negari Ngamarta. Arjuna, kula wonten paring adhawu. Sira kuwi satriyaning praja. Sira kuwi satriyaning praja. Monggo ketentremaning negara, ora mung negara, bebasan ketentremaning jagat kuwi ning pundhaking para satriya. Kuwatir penggalih ulun yen to nganti nggonmu ninggal negara Ngamarta sartaning kasatriyan Madukara mau luwih saka sak warsa. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to nggonmu nilar kelawan jiwaning kasatriyan, nggonmu ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan, merga katrem olah katresnan kelawan Atmajaku Dresana. Mula ya nggih. Ora jeneng aku nundung kelawan sira kulup Arjuna. Wektu dina iki ora ketang sedhela tilik ana negara Ngamarta lan tilik ana kasatriyan Madukara. Kejaba saka kuwi akeh garwamu ingkang padha ngantu marang praptamu ning negara Ngamarta lan kasatriyan Madukara. Perkara anakku Dresana sawetara titipna kelawan panjenengan ulun, aku ingkang bakal ngluwenthah anak wadon sartane bocah ing mapan ning kandhutane bojomu si Dresana. Mula Arjuna, ora jeneng aku nundung kelawan sira. Baliya tilik ana negaramu, tetep ana jiwaning kasatriyanmu. Aja nganti tetel jiwa kasatriyaning Arjuna mung kalah karo katresnan. Mula kang sangka kuwi dina samengko ulun lilani kita ninggal swarga dahana kene bali marang negara Ngamarta ingkang wigati tilik kelawan kula warga sarta netepi marang jiwaning kasatriyanmu Arjuna. Mulat mara Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh heran padha kadang ayiwa toya wantah. Gumregel penggaling Sang Arjuna nalika semanten nampi dawuh timbalanipun nenggih Sang Bathara Brama bilih kadhawan sepados kondur wonten negari Ngamarta.
ing cipta sampun grahita bilih tinundung saking kayiwangan swarga dahana. Watak wantuning Sang Arjuna tanpa taliwara klebat nilar swarga dahana kaget Sang Bathari Drsanala wau. Ana rembug yang bakal tak kandhakake marang kowe. Rembug ingkang kados pundi? Sing gedhe pangapuramu. Sepira luputing bapakmu aku njaluk ngapura yana Cahayu. Iki kabeh merga keluputane bapakmu Bathara Brama. Ingkang aku wis ora duwe pilihan. Endi dalan sing kudu tak lakoni nalika semono aku ditimbali dening Iwang Jagadgiri Pratingkah. Lamun Iwang Jagadgiri Nata bakal misuda ya kuwi widodari ingkang olah jejogetan utawa widodari Langentaya. Monggo kowe tinuding bakal dadi widodari ingkang olah jejogetan ning Kayiwangan. Monggo syarat-syaratane kudu ora kena ginarwa dening sapa-sapa lan ora mengkena winengku dening sapa-sapa Drsanala. Nganti aku kudu atur dura kelawan anakku wadon. Nggonku nundung karo Janaka iki mau pancen niatku ora takon tilik marang negara. Nanging pancen kepengin banget aku nindakake dawuhing Wang Jatimurti supaya aku megatake katresnanmu karo katresnaning Janaka anakku nggih. Wonten kandika nyono-nyono teka mekaten pangandika paduka. Dados sedaya lelampahan menika punjeripun Kanjeng Eyang Pikulun Jagadgiri Nata. Iya, apuranen bapakmu. Aku ora iso piye-piye. Aku katarungku marang panguwasaning Jagadgiri Nata. Mula aku kudu paripaksa, kudu mentala babagan iki. Menawi mekaten jengandika Rama Pukulun boten wantun mantur kaliyan Eyang Pukulun Jagadgiri Nata. Lilanana kula ingkang badhe minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya kula piyambak ingkang badhe matur kaliyan Hyang Jagadgiri Pati. Drsanala aja wong ayu aja. Drsanala. Oh, Mastuna Sidam Skaring Bawana Langgeng. Iki mboya pangling kaya wayah ulun Nini Drsanala. Sembah kula kunjuk Eyang Pukulun. Ya, ulun tampa. Ana wigati apa dene jeneng kita ngabiyantara nang ngarsa ulun? Pukulun, gendheng kula dereng mangertos menapa werdinipun ingkang sinebat tembung garwa. Kula nyuwun dawuh garwa menika menapa? Garwa kuwi rong pribadi ngemus dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhaning urip ingkang wis ditunggalake. Kuwi sinebut garwa. Uga ana ingkang nyebutake garwa kuwi sigaraning nyawa. Nyawa loro ingkang wis dadi siji lan ora bakal bisa dipisahake dening apa wae. Paduka Hyang Pukulun saged paring dawuh mekaten nanging nyatanipun boten saged netepi dhateng menapa ingkang dados werdinipun tembung garwa. Sababe apa dene jeneng kita matur kaya mengkono? Kenging menapa paduka mentala dawuh kan Kanjeng Rama misahaken katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna. Pukulun kula mboten saged pisah kaliyan Pangeran Janaka. Kula mboten saged pisah kaliyan memani ing jantung kula. Pukulun parenga padukan jabel dawuh kaliyan Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brama. Drsanala. Sayekti apa kang dadi dawuh ulun sepisan dadi mboyakena wolawali. Malah kita ngertiya apa ingkang ndak kandhake kelawan bapakmu sayekti mau mung goroh. Ingkang wigati lamun kita pisah kelawan Janaka kita bakal winengku dening Atmaja ulun.
ya kuwi nalindring Nusuwa Kambana ya ing Nusuwa Rukmi Atmaja Ulun Dewa Srani Dresanala plak kapitara Sang Dresanala. Tari Durga kula wonten maring dawuh kula Dresanala ulun paringi dawuh lamun bakal didhawuh kelawan Dewa Srani teka malah ora eling mangsa Badawa gandeng Janaka wis mudhun ning jagat Dresanala wis ora eling Purwadasina gawanen wenehna Atmaja kita ya Dewa Srani ya Atmaja ulun batobat ngestakaken dawuh ayo nggih Dresanala ora usah dadak semaput barang. Panudya Utama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika batobat bareng tak bobong saka Suralaya prapteng repat kepanasan lah kok malah kowe eling Purwadasina. Kowe wis ngerti yen to punjer-punjere nglakon iki mung merga saka kowe Betari Durga. Batobat kowe ora basa karo aku. Aku ki peranganing dewa, aku ki garwane Hyang Pikulun Jatimurti. Ora peduli. Gunane apa lak basani? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Kowe sawijining raseksi betah buteng aniaya marang sakpadha-padha. Memper pewujudanmu wis wujud raseksi kowe dadi dewaning panggoda pangrencana. Betari Durga. Kowe menungsa sing ora duwe rasa kamanungsan babar pisan. Kowe mentala misahke katresnanku karo Raden Janaka luwih-luwih kowe ora nyawang yen to aku ngandhut jabang bayi. Yen to aku dikon ngladeni karo Dewa Srani terus kepiye kahanane jabang bayi? Apa kira-kira kowe durung tau ngrasake dadi sawijining ibu? Kowe sawijining makhluk ingkang ora pantes urip ana ing alam padhang. Kowe sawijining titah ingkang ora pantes nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Pantes mung dadi ndiping neraka jahanam. Iblis anak cangkeme! Tobat, kowe ngono-ngono karo Betari Durga. Derajatmu ya apa? Kowe iki mung anake Bathara Brahma. Selagine Brahma wae kalah luhur. Karo Betari Durga lha kok kowe ning omah-omah warang mandi Betari Durga. Piye? Kowe njaluk mati cara piye? Dresanala. Podar. Endang kapracundang den uncalaken dening Pandya Betari Durga. Ketap-ketap ing akasa dawah kalenggak Sang Batari Dresanala. Eling-eling garbinipun ang jabang bayi ingkang yuswa Sapta Candra bengok sura kebarenging Jawata nguwakaken jabang bayi jalu pekek warnane. Piye? Rekane arep tak pateni malah ndoboli. Tobat tak uncalke ado tibamu kowe tiba.
tiba bengok sora nganti jabang bayimu lair piye. Lanang apa bat-obat lanang. Piye ana kutile semono. Cetha lanang iki bat-obat Dresana anakmu lair. Dewa Srani. Iki Dresana ora eleng mergo anake lair. Gawanen rukti nang negaramu Dewa Srani. Wah, Kakang Mbok. Obat baguse kaya gerangane. Ning atase isih bayi wae kok corekane rayi wis ketokne bakal dadi wong bagus. Obat ngelak bocah iki. Lagi lahir wae durung disesepi karo mbokne wis ditinggal karo mbokne. Cangkeme mecucu piye aku ki ya swijining wanita nek karo bayi kaya ngono ki terus rasane kaya kepengin nesepi. Nek ya apa kelakon wong nggon aku wis ora metu. Tiwas nyedot mempeng. Ora iso suda ngelake. Obat ilate kaya wis dom. Obat aku apa ya mentala ora dajal. Kowe kudu tekaning mati, jambang bayi kowe kudu tekaning mati. Merko yen kowe ora tekaning mati kowe mesti bebeda dhauping anakku lanang karo ibumu. Sing gedhe pangapuramu ya jambang bayi kowe kudu tekaning mati. Tak sabete watu gilang sumyor kuandamu. Aja ngatutke dosane Bedari Durga ya, bocah. Jabang bayi obat tak sabetke watu ora apa-apa tak cokot ya ora temomo siongku bareng tak colke kok bocah iso mengkurep ora obat malah iso mengkurep ning durung brangkang aja ngawur nek bengok ora dong rasa bengok mengkurep saya lagi brangkang cenanangan gerangan bangkang ya wangun bayi kok urung-urung brangkang. Obat. Obat kowe jebul luput senjata tawa tegese ora temomo dening apa wae. Apa digerang rasa mateni karo kowe? Kowe tak cemplungke kawah candra di muka lebur tumpur kuandamu kowe bayi.
nontono wong ngaprang kasangsaran yen nontono wong ngaprang kasangsaran Narada dedali kedunya kaleweran sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun Semar kita buya luput nalika ulun jengkar saka Kayiwangan Ngundaran Dirbawana sumurup lamun Kayiwangan Suralaya kobar dening genining Angkara tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita tanggaping gati ninggal Karang Kadempel munggah eneng Kayangan nggih kita wis weruh lelakon ingkang dumadoning Kayangan Purwa Madyawusana pun boten wonten sing karempit nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepson upama mempera lan wanguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng Kayangan ning gandeng pukulun boten nglilani nggih kula wontenipun namung manut iya Semar nggih bayi ingkang tanpa dosa iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuki kelawan lelakone Betari Durga nggih kula ngertos nganti Narada wae keplayu saka Kayiwangan nggih yen to ulun ora ndhisiki nyemplung ana ing kawah tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah ingkang kebak geni kaya mengkene wekasan sirep ora ana rasa panas nggih mula Semar ulun titip kelawan bocah iki nggih rampungna lelakone nggih sendika terus kejaba saka kuwi kita ingkang dadi seksi dawuh ulun nggih keparengipun bocah iki gandeng wiwit lair saka uga garbane ibune wis kaningaya sarta nandang prihatin mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati tegesipun tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih lawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun ing ngendi eneng bocah iki ing kono lenggah sangasih prana ya panjenengan ulun nggih matur sembah nuwun lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten Semar Seksenana gandeng bocah iki diuncalake ana ing jroning kawah mongko kawah iki papaning geni mula Seksenana jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger bocah iki ulun paringi tetenger Bambang Wisa Geni Semar Wisa Geni kaprah ingkang padha mestani besuke bakal ana tembung Bambang Wisang Geni wah ngopo Semar mboten apa-apa ming wangonten tok Wisang Geni iya wis Wisang Geni bakal duwe kekuatan ingkang teremprap ngungkuli lan sak pepadaning titah Wisang Geni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane ruktinen Semar tuduhna wong tuane yen kepara Wisang Geni kudu iso males ngudi tuwuh lara wiranging kelawan para dewa dipun keparengaken ulun keparengaken matur nuwun ulun kundur makayangan bocah iki jedinen supaya enggal gedhe sansarta dewasa satemah bisa ngapokake para jawata ingkang mengeng pakartine sarta minggok dalan ora wujud jawata ingkang utama nanging wujud jawata ingkang angkara murka men padha kelingan kelawan jejere nggih ngestakaken dawuh ulun kundur makayangan Semar nggih nderekaken Bu Kulun matur sembah nuwun
Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik titi yoni kanda yoni Trisanya purnama sasi bareng tak dusi banyu gege tak suwunke karo sing gawe urip lah kok wah mencorong tejane lho iki ana watu kok iso omong waduh aku ki wong kok kowe wong to lah kowe iki sapa aku sing momong kowe aku sing didhawuhi momong kowe sing momong aku iya terus jenengmu sapa wah pancen bocah pinter tenan wis ngerti tembung jeneng barang kowe nek nyebut aku kakek ngono wae kakek iya kakek ngono tok lah terus aku takon kowe kek aku kuwi sapa kowe kuwi lagi wae tak gedhekke saka wujud bayi jenengmu Bambang Wisanggeni Bambang Wisanggeni ya Bambang Wisageni ya Bambang Wisageni heeh iki kok kiwonten geni kabeh ki apa kek kene iki jenenge Kawah Candra Dimuka utawa ana sing nyebut neraka wah neraka wah lah mula aku ki tolah-toleh mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute nek tok matke nang wujute apa iya kek iya nek tok matke nang wujute saiki aku weruh kek lah rak menan to kae kok ana wong digantung ilate melet dikethok kae ha ndi kae iki papan wong nggo nyiksa wong sing tumindak angkara kae wong digantung nganggo ilate melet dikethok kae wong nang donya sing gaweane ngapusi gaweane ngapusi iya lah terus kae ana wong lho dikampak sikile dikampak tangane anggere tugel tukul meneh kae gaweane nyolong gaweane maling kae kok ana wong sing dijejeli dhuwit cangkeme nganti suwek kae senengane mangan bondo negara utawa korupsi ngono kae lah kae ana wong wedok endi kae lho kae ana wong wedok tadi rubung wong wedok pirang-pirang terus saben wong wedok sing ngrubung nyilet awake tatu metu gedhe mari meneh disilet meneh endi to kae lho wah kae germo sing senengane adol wong mula kaya ngono kae werna-werna ya kek werna-werna kae kok ana wong nggawa gelas sirahe ditutuki dhewe kae wong ngeterke wedang sing ora tau rata anggere nganti kliwatan siji sesuk hukume ngono kae apa iya kek domongi kok mula kudu sing teliti iya kek iya lah kok lho kae ana wong nganggo sandangan Jawa kok lambene dislomoti nganggo rokok kae ngopo kae mongko dislomoti dhewe kae endi to kae wah kae wiyaga sing seneng nguduti udute kancane nggone dhewe disaki ning jukuki nggone kancane kuwi wah ngono to kek lah kaya ana sing malah rambene sromoti nganggo cerutu kae nek ana dum-duman rokok nganggo gelas dikukup dilebokke tas kae cangkeme disromoti nganggo cerutu oh iya to kek lah kae kok ana wong nganggo wong wedok ayu lho kek endi kae lho wong wedok ayu mongko sandangan Jawa heeh
Kae kok drijine dicatuti. Dijabuti kukune. Ah, wo, kae sinden. Oh. Kae sinden nek bar nembang njaluk dit juragane kuwi hukumane dijabuti ngono kuwi. Oh, ngono to. Dadi kabeh iki mesti mawa dosa. Oh iya kae. Lho kae ana meneh sing guyu nganti cekakaan, nganti muntah-muntah. Bar kuwi terus cangkeme digajuli wong pirang-pirang kae. Kae dolop. Matine rekoso ngono kae. Oh, ngono lho kae. Heeh. Kae kok ana wong nganggo sandangan Jawa. Mlaku dijegal terus digebuki. Kae wiyaga sing bola-bali nguyuh. Burung wanci ning nguyuh wis nguyuh. Kae hukume kaya ngono kae. Lah kae kok beda dhewe kae. Sendi? Kae lho, ana piyayi kok nganggo sandangan Jawa. Lenggah neng kursi mongko kursine empuk. Sajake kepenak mangan woh-wohan pirang-pirang. Dirubung wong ayu-ayu kae sapa? Oh, kae dalang. Akeh sedakoe mergo nglipur wong pirang-pirang. Lah kok ora gelem turung karo wiyagane? Sengit karo wiyagane. Sengit karo wiyagane. Oh, ngono to, Kek? Heeh. Kek? Piye? Aku takon karo sampean. Takon apa? Aku ana iki mestine ana bapakku, ana ibuku. Ibuku sapa? Bapakku sapa, Kek? Wala iki. Nek saiki durung wancine. Lah terus ngene bae. Ayo kowe tak jak ning Karang Kadempel. Mengko kowe tak duduhi bapakmu sapa, ibumu sapa. Ning kowe kudu budidaya goleki bapakmu karo ibumu. Ngono, Kek? Heeh. Ning Karang Kadempel ki ning gone sapa? Ning omahku. Oh, kowe duwe omah to? Wah, ngece bocah. Omahku ya nadyan kaya ngapa wujude ning aku duwe. Karang Kadempel kuwi apa? Desa. Oh, desa. Ya. Mengko tak kepungke karo anak-anakku. Wah. Kowe duwe anak? Duwe. Apa ana wong wedok sing gelem karo kowe? Lah. Setan ora. Malah ngece karo aku. Aja mbok ece, bojoku kuwi widodari. Wah. Widodari? Kowe lha edan. Apa kuwi widodarine katarak apa piye? Gelem karo kowe? Ah, ora pancen wis binesti kaya ngono. Ayo, aja kokean omong. Tak kanthi nang Karang Kadempel, mengko tak duduhi bapakmu karo ibumu ning kowe kudu wani budidaya. Iya, aku manut kakek. Ayo karo aku. Ayo kae tak derekake. Semarikoten prayitna semuriris semuriris eko bali Apa iki winastan Karang Kadempel, Kek? Ya iki sing jeneng Karang Kadempel iki ya iki. Wah, la elok. Kiwa tengening omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sabab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono, Kek? Iya. Ya ming aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karang Kadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa, Kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong. Kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kae sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kuwi, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacem-macem lho, Mir. Kowe iki anake wis 3. Gareng aku Petruk. Ayo.
Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wes ora kowe iki arep tuwane glidhik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa, Kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Tru. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to, Kae Gareng Pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi. Lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Loh. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong nggo mendem kowe kuwi apa piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Pir? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyolowadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakmu sapa, ibuku sapa. Kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku. Kosek to, kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah dadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah, ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubahmu si ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Dijotosi iki dikapake. Lah iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek, sing banter. Tok ajar, pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa, kowe tak wenangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kowe aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong digdaya. Nek mengambah Dirgantara, ora bakal kurang akal Wisanggeni. Miat tangan ning kalangguan aklar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem sorot tahan badang. Kasoran bacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga. Yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku. Kowe mesti tak tutke. Njaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Ya sing ati-ati Wisanggeni.
Sapa Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti ya Truk kae janjane. Tenane, domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa Truk? Kae sejatine iki. Ngopo iramu mlebu nang kuping keri. Iramu ditekuk sik, tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya. Tenane. Tenan. Wah, jan mulane kok suarane atos. Napa Gareng Petruk Bagong. Kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke. Tak awat-awatane. Kowe dhisik ana mlaku ning negara Ngamarta apa ana kawan? Ya Traya. Ya. Iki sapa? Ana noman munggah ana ing Kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarian, Sikilmu sak cengkang ora ngambah Bantala. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Hus, aja ngawur-gawar. Ulun iki dewa. Lho. Dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni. Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lair saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun mboyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa wae. Sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa. Ya, ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarian apane? Ora usah tak takon merno-merno. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun mboyang ngerti padha wae. Ana bocah gawe geger Kayuwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Ngunekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Oh ya dewa? Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu. Jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Wah. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane ijik urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah. Oh.
mubang wangaruna kadinetraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ing ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru lho Bathara Guru iya aku nalindaning para Jawata dalah yen ngono pasang Yogya katujuh nginu dina aku ketemu karo Bathara Guru gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa mula aku takon karo kowe ayo Wangsulana pitakon nganti pertitis wong tuaku sapa bapakku sapa ibuku sapa lho yen kita takon bapa lan ibu ulun mboya ngerti lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru pedaya apa kowe dadi nalindraning para dewa ora ana gunane kowe ngeratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa ngerti marang mobamu sing pitah wis anggeni ulun mboya ngerti ora usah dadak kokean gunung tanpa guna kowe ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa tak jongkeng kawibawanmu ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa guntur geni guntur angin sirnakna wis anggeni ngopo Bathara Guru? Kowe iki ngopo aku tak takon, kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Kembang api pila iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggeni ora iso mati. Butuhe wis anggeni ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa. Hayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Lah dalah. Sip. Ya ngono kuwi. Terus aku kan kon takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Bathara Guru ora ngerti doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku Swami ngambreng-angang ati karunaning kaswase dosang gondo supaya goleki menyang ati dununge ya kuwi Janaka. Wah ora ngira babar pisan jlamprung minggat nganti tetaunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang. Pasang kaliman nabe tinebena ing ladune Demawaing nawang tuwang pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono jeneng andika pukulun ingkang tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk pukulun. Ya Kresna Luntama, guru hakekku. Aku ngaturke sembah. Ya. Werkudara Luntama. Wonten menapa pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni ingkang ngamuk ana ing kayiwangan guntur geni guntur angin ora tumama malah dheweke bakal njungkeng kalawan kawibawan ulun Kresna. Lah dalah namung titaswantah teka ngedap-edapi pukulun matur seminggah kayiwangan badhe kula depani pukulun. Ya ulun jaluk tulung ya Kresna. Inggih pukulun.
Werkudara. Iya. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepiro pikira lak idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho. Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Iya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja men kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, mikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu menantang karo bayi wingi sore. Rasah kakean gunung tanpa guna. Apa demek kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu yo men. Mikira lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean Gunung Ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sarepanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake Wisanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepa 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane Wisanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggir. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngentokke senjata cakra tak tamarane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek aku manut. Ora kosek iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok kadoan. Ide pol. Nggih. Wow, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkem elek. Deplok wae modar. Minggir kae, jangkae kae wong gedhe dhuwur kae. Rumasane apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga kowe. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca. Iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangriyen to. Mang Presani coreke pasuryane. Bener? Lho, lah sapa? Werkudara kowe ngerti ora? Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono tak pateni wingi-wingi. Ayo arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombior iki kok. Aja kaya ngono ta. Iso sabar ora? Sabar apa rumangsane anggepe ora? Mang Presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kampokmu kapan? Nek merem ya merem rasa dikuat-kuatke.
Mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki niku dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan niku senengane Siwa Pakdi. Kakange bapak. Lho, nek ngono Pakdi kuwi ngerti bapakku. Ning ora entuk takon niki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jelek. Nek sampean takon niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marai sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono. Wah, Caidan. Wah, Arep ngrangkul ora? ora. Karo putrane kok kaya ngono ya. Mbok yo ngrangkul. Sapa kek? Niki ya Pakde ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pakde kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae ning ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Ya men, ora di anak ya ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Bathara Guru tetep doyak nganti ketekel. Ora pati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wah, lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok emah. Wah. Dipol, aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakoni kawi, bocah nika ditutke, Ndara. Kang Yarwangsit pindha gombang angajaping madu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh penemban mestinipun jeng andika Raden kondur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden sampun ngantos panjenengan dipun sengguh sawijining satriya ingkang singlar dhateng kewajiban penemban kula sampun pisah kalian memani ing jejantung kula Yayi Dresana kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayi ngemapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresana Pulo Janaka gesang wonten ing malam padang sampun kadidene sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban
menika kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang tedhak wonten ing Pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdipun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Kakang Narada sampun kados mekaten Kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodho ing kalepatan. Kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada. Warudaya adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-lalining menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngamuti bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat. Inggih Kakang Narada inggih wonten nem-neman ingkang namipun wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula. Kajengipun panjenengan legawi ingkang menika ingkang nami wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti. Kakek ana apa kek? Wah, ora apa-apa. Gong wilahing Mastu Nama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Kaneka putra. Ah nggih, wonten dawuh Pukulun. Manikmaya wonten timbalan Pukulun. Mboyana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita, kejaba amung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka nggrang-gring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi. Tanana liya kejaba mung wisanggeni. Mula gage Seksenana wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manikmaya kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manikmaya. Aduh Pukulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita baleni meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih, mboten mangertos. Arane wisanggeni. Arane wisanggeni langsung rupa ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dersanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Iki bapak utawa ingkang Rama. Lho, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama.
Kakang Semar kok bocahe ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dimenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya kek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe. Kowe jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki nang Amarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Wis. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Ndara Werkudara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepo? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki dugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae. Mbok ngono. Kowe Tru iki aku, Tru. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngertine lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa wau? Kek. Kuwi Gareng. Iki Gareng. Iya. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu ya. Ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara. Dewasrani taun ana windana aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresna kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ning Nusa Kambana utawa Nusa Rukmi? Nek kowe ora gelem karo aku sepira ta kekuwataning wong wedok, mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Kewanton kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku, tegese wis sah nggonku mengko garwa Mbak Yuku, ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala.
yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka kudu wani ngungalke dodo sing lanang kowe apa aku sing lanang tenan ngukup Dresanala bedyah dadamu pecah ndasmu. Waduh wah mati aku piye Janaka areng apa kowe areng apa Tobat anakku diajar Janaka gedhoane anakmu sing elek wis pantes diajar karo ndaraku tok sumbering perkara iki mesti saka kowe saka cangkemmu Betari Durga Tobat mong kepengen napake mulyaning bocah napake mulyaning anak iku wajibane wong tuwa ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono aja sak penake dhewe jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu ora mulih ning papanmu adugangi nang kene Tobat apa mati aku Tobat iki karepe piye? Digulung-gulung kaya ngene iki. Gak ora, aku ki nek ngajar ya ngene iki. Ayo. Tobat diolak-alik sak penake dhewe. Nek ora tau olak-alik ndak rugi. Kudu diolak-alik. Tobat iki karepe piye to ya? Aduh. Ayo bali ora? Bali ora? Iya bali. Janji sik gawe geger aja takon dosa. Wah, aku mungsuhmu. Inggih Kyai, inggih kula sampun tobat. Ayo mulih. Inggih, mulih ora. Caraka balik. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Dresanala apa pangeran ana dawuhmu apa sawangan bocah sing ning ngarepamu kuwi sapa aku ora tepung aku ora ngerti tak kandhani ya Dresanala kuwi wis anggeni kuwi anakmu Dresanala tobat wis anggeni anak Petro non rene yo mboten kula teng mriki mawon ngapa itu lumayan ditenono ora gelem rene ditenono pripun sing ngakon sapa kok methuke bojoku kula niku mboten methoke mriko mlayu mriki kula niku ajeng mriku njukuk niku lho teklek niku lho terus makdung wonten gathuk ngonten ya ora sengaja ya ngedan malah cengengesen iki Kanjeng Ibu Bapak iya anakku nggih anakku Kanjeng Ibu mau nendi aku digawa dewa srani ibumu seneng-seneng ngawur seneng-seneng piye sing ngomong seneng-seneng ya sapa nyatane mau ning kono tak delokke saka kadowan doting glenik ora
Ora. Ngaku wae senengane iki ngono kuwi. Mbok ya saiki ngilo karo sampean dhewe. Terus aku diunekke sak penake dhewe aku seneng-seneng karo dhewe usane aku ning kono ki rasane kaya dikunjur. Saiki kula tak takon karo sampean, sampean bojone pira? Sing seneng-seneng sapa? Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Lah saiki terus esuk pira tak takon. Ki ngopo to iki? Enten apa? Sengit wong kene iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewasrani kok diunekke seneng-seneng sapa wong wedok sing ora nesu wedok. Aku di ning kono dianggap seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan niku kleru. Nika niku atine kerojah raja mergo pisah karo sampeyan. Lah sampeyan niku terus ngerti cemburu sampeyan. Ada cemburu to? Iki udike dilangi sik gah aku. Ayo dibuang. Mun njur tas-tas ora. Ben. Mangsaku nek pancen ana kalodhangan mlayu rak kudune Dresana ki mlayu malah tenguk-tenguk neng taman. Ngono ku rak padha karo seneng mapan neng kono. Sing seneng ki ya sapa mbok ora ngawur ora. Duh, ki wis mulai kekerasan. Kene ora seneng aku. Aku ora seneng ngono aku ora apa-apa aku. Kene. Mriki. Napa-napa niku kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tuthuk aku dituthuki. Ya ben dituthuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol Dewasrani tak suwek sandang aku senggol Dewasrani tak obong. Lah niki wis bener kok. Ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk. Malah ning taman wong loro do tenggene. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngrampuke masalah malah. Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Wis anggene kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadiane to. Ya ora? Sing apik kabeh lakone wis padhang. Dresana wis bali, Janaka ya wis ketok. Nggone tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wis anggene. Iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok. Iki aja nganti padha bendak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Waduh. Nanangan ora. Ngapunten. Pun padhang mboten sak werni-werni. Petro, nun. Werkudara kae lho. Balane Dewasrani kon nyingkir nggih. Monggo, Den. Kunjara Yaksa, Ratu Gustiku tatu arang kranjang. Wah,